Dengan diawali bismillahirrahmanirrahim. Setunggal acara temuan dimulai. Semoga kangge baris lanang kata Nabi baris wadah saking keluarga besar Mama Sakarudin bareng Ibu Siti Julehas keluarga. Ayo pada kumpul dingin panjengan, mangga diaturi panjengan baris lanang baris wadah, ayo mangga. Wadon lan lanang si pengantin manis mesme mamai anes wong cimprem karo somai mama anes gawe bunga wong cimprem mamai anes mamai anes sedulur tua Mimi Aisyah dewe.